cek. Cekcok. Ih, aku lagi metu dek wis diparani Pak Polisi nanda. Ora, iku guriku. Apa aku melakukan kesalahan, Dok? Ora, aman. Aman ya? Aman. Monggo Mbak maju, Mbak. Sepengerti arep nyawer Pak Polisi ini kok so. Pak Polisi mau kok nyawer Iya. Pak Polisi ranya lo golek-golek. Wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konsumen iki kak sing jawab salam kok kena dihitung. Dunguku malah mek atuh. Tuh, ngono tok. Ampun ngantuk to, Bu. Sampun ngantuk. Assalamualaikum. Kaget ra? Ben biar mripate. Iya, gak sudah ngantuk ya. Masanya wang kuning-kuning ngeten iki kok jenengan ngantuk lemes ngaten lu apa Lah, lemes nggih. nggih. Jenengan nek seneng jenengan gambyak sing nek dhuwur malasan saya gambyak nggih. Alhamdulillah. Rame sangat tamu undangane Pak Tekno. Pak Tek Bu Marni nggih. Nggih. Terus mbak nuwun sampun nimbali kula sak kanca. Mugi-mugi anggenipun mantu niki nggih anggenipun duwe gawe pinarikan keberkahan. Amin. Keluarganya saya adem ayem, rezekinya saya melimpah ruah, usahanya lancar. Amin. Dalem. Kowe korom. Aku gak ngopi. Remolo. Nggih. Nyanyi ya? Ya. Nik, iku Mas Dwi iku lho, Sa. Lho, kok ngene iki piye ndek awan Kok mula kok sok? lari sing ngene aku ndek. Sing digawe Pak Tek sing laris ya kene ya. Alhamdulillah wis diandumi rezeki. Muga-muga anggene Mbak Nafa sama juga Mas Vilo. Mas Vilo niki saking pundi kok apal to Bu sampean Bu? Saking Kudus. Kudus. Lho dak tanggane kula. Oh alah. Kudus kok alhamdulillah. teko Dongklo Winong iku lho. Anggenipun Mbak Nafa Nafa. juga Mas Vilo. Nggih. Niki bebrayan mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal pikantuk momongan. Rezekine turah-turah. Tak dongakno jope akeh ya Mbak Nafa ya kok Nggih. di awan. Job suntik menyuntik. Berarti kowe ndongakno wong loro akeh lho. Kabeh ra. Oh, kabeh ngono ya? Nek ra Oh, kabeh iya, kebobolan iya. malah. Oke, betul sekali kamu pintar. Iki mang aku nampani sapa ae ya? Mas Dwi karo Sean. Aku apa Mas Dwi? Ya, Nyanyi yang rindu. iki masih ireng manis di kopelo. Di kopelo. Terus Sean mau apa? Nirmala. Terus mau kita sumilir si Dorondo Terus ngantene nyuwun apa? Brotosena. Nggih, monggo tombo ngantuk mangaturi wonten Edian Brotosena Mas Ari. Monggo para pradonga Bapak, Pak D. Mangaturi nggih. Nggih. Yuk dadoske yuk. Dian Brotosena. Dawa guru turena mupati sung-sungi nanging kanthi ati kang wening datan panggih kang sinetya bekas pangpupu sing nala nadyan kang sinamang suwung datan nyandik wekas ingsun Edian Brotosena Edian Brotosena Edian Brotosena Edian Brotosena
iki ton iki Bratasena wis tak tono tek ora ana sing maju blas iki piye ton? Iya, Mbak Nafa ndi Mbak Nafa? Jare Mbak Nafa sing nyuwun iki ora ana sing maju Mbak ya. Wah, urung iku Rom. Ndi Mbak Nafa ndi Mbak Nafa karo Mas Wilon ning ndi iki? Kayak wis ning jero mah kok. Lho iki lho tak ganggu lho, tak ganggu lho. Apa ganggu iku lho? Lah nggih sampun kula aturi wonten Dian Berotosena katur dumateng sedaya tamu undangan Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yang wonten ngajeng sedaya sisi kiwa tengen, wonten wingking, kanca-kanca WML Watah saka sanget jaken-jakenan, Winongga, Bospo Cak Wangi, Lasem, Rembang, Bolo, Kudus. ya pokoknya Juana. kabeh ya pokoknya komplit plet kayak jamu sing hadir nggih. Diomongi kok iso ngeyel ae. Lagune emang kok bapak emang apa Dek? Wis urusane sing Bapak durung. Endi. Sing mau lho pakai baju merah sing kok tampani mana? Ireng Pak? manis. Ireng manis. Sebelum itu aku tak ngaturi ibu-ibu tukang masak nggih. Sing dek Kitir siang belum Sumilir. sempet kula aturi wonten Kitir Sumilir Asari. Nggih, monggo. Ndek awan nak wis ditumi Pak Tik. Pak Teh. Jaremu bengi iki. Nggih, dalu bidane niki sapa? nggih wayahe Bu Sumarni no. Ayo lho Bu. Wayahe napa ndak? Sawer-sawer to, So. Iya. Awak wis. wis tak rot-rot ngene kok. Iki ngempet iki mangsa. Monggo ya Fitri Sumilir katuran Mas e. So seksi lagu seksi iku piye? Angenku ngambur anembus mega. Yeto lintang sesuluk padang rembulan tak golek ana ngendi si pancarino tak kirimi
nggih. Iki mau tak sawah kok ketok wis mboten enten teng dapur nggih. Mendem mantuk ketok ya, Duh Jin. mantuk keselen Rom aku Keselen mau ya. mlebu rono lho. Karena saya masak. Jujurnya aku ndek seren nyenggana pindang pirang-pirang Rom. Wong pindangmu mok singgana ya percuma. kok Kok percuma? digondoli curut. Iya Bu, aku turun dengan adengku curut pindangku digondoli curut iku mau. Lah piye iki pancen panggonane biasanya tinggu ada berambang. Oh alah. Maksudnya omah nguri kene lho, Nduk. Ya biasa ngono iku. Iya Dek, pojokan kayu-kayu semene wah curute pirang-pirang. Iki lho, si Ione duyoi curut Bu. Wes ora masalah, sing penting iki wis ketok cantik. Wes mandi neh, Mbak Bunde. ya. Ya diaturi wonten ireng manis. Sebelum itu Mas Ari, katanya sudah di WA sama Gilang nggih. Terlalu lama ready Mas Ari. Gilang ngapusi aku kowe nang tak tekek sisan nang kene. Kowe rasa percaya wong lanang dikandani kok so. Kok ganti ae nek ngono ya. Aku konfirmasi ya. Ya, jus monggo ireng Yuk. manis dulu ya. Mas Uci, kene di abang-abang nggih. Sik lanlan iki. Makasih. Iki nyetake putune Bu Inggi nggih. Nggih. Nek putune Bu Inggi nggih. Ya lagu apa? Sabar. Lagunya sabar. Sabar. Nanti mau nyanyi sama siapa? Nyanyinya sama siapa nanti? Adem. Ya. Ketok ae meneng ae. Apa nih iki? Enggak, Pak Sidot. Kene nolak, kene wis nolak pirang-pirang. Wakil Ayo. Iya, wes. Kowe ya. Kok Mas kok dikonfirmasi nang tak celok Mas Ireng. Ngono maju ya Mas ya. Ya iki lagu ireng. Cek monggo. Mas Pin. Mbak Uti, Nyamar bareng. ini iki wis mari seneng cah. Sabar, Mas Madrim. Paham.
gak gelem kenalan angger nyampani Aku anggere entuk duwite ngono ku langsung Nggih matur lali. suwun, aja lali matur suwun mau wis diambilke Pak sapa ayo. Pak Kestawa. Ketua RT pira mangga? RT 6. Lah nek Pak Tik iki ketua RT pira? RT nek gak papat 5. 5. Terus nek Pak Nganu Sarimin ketua apa? Ketua Laden. Mulane njaluk gubuk Asmara. Oh alah. Abang-abang mang aku diamon nek gak Ayo engko diparingi Dik, wau disangoni Mbak Garna Mbak Aro, merah jambu. Oh nggih, matur sembah nyuwun Mbak Garna, Mbak Nata, Mbak Bagus denipun sing samurawuh. Yuk, wonten gubuk Asmara Mas langsung mawon nggih Mas. Nggih. Lagunya banyak sekali. Wis ora apa-apa sesuk nimbali rumah. Gak apa-apa, sesuk. Ya yuk nyanyi nduk. Ora masalah aku iki pokoknya rukun karo tetangga, rukun karo keluarga. Yuk cus. Iki aku mesti ajemi. Oh, hey, hey.
mara Pak Sarimin ketua ladene nggih iki mang wis ijol ndek sore ijol ondol-ondol Ondol 400. iki mah 200 nang kok urung maju ya Cepat tangan ndek sore rong dilayakno kok wis ijolne ya rong. menawa dienggo nganu koleksi kuwi Mas ya Mas pangaturi wonten Nyuruh Molong nggih Nggih. iki mau ada yang duet ini dari konco-konco ya wes anggar wes Mana yang mau nyanyi? Mana suaranya? oh. Ya mangga gini. rasa ate ning nolo ora krasa serangkai sama muda asik minangka sule tembung lirih pusata perih
lagu yang sangat menguras tenggorokan sayang. Karena lagunya pentit sekali ya. Yuk sampun wonten Nirmala ya. Nggih. Konco-konco yang baru hadir juga salam malam. Silakan mencari tempat masing-masing di pojokan atau di mana yang penting Ada tidak di sini? gelap-gelapan. Mungkin yang keterak-keterak gue joget. Ada nyanyian rindu Mas Ari? Mas Dwi. Mas Ari coba ini kita mulai ojating oe-oe Mas Ari. Mas Ari. Karena bosnya Lodi Putra tadi minta lagu. Ya. Yang penting rancak Rancak ya. oe-oe. Nah, iki nafasku wis mulai ngap loh Mas. Kayak mulai ngapi kok dikirim es gue. Aku? Iya dari sayangmu ibu. Sayangku kok akeh mantan Ora. Kok ora kok sopo iki Ibu lho? iku wis tak anggap kaya anakku dhewe. Sok-sok nek kowe kepengin mimik ya kondo aku Oh, ya. nek jomi angger jomi ya, Boy ya. Ih, aja ngono karo jaga image. Dia sudah terbuang. Ya Mas, monggo nyanyi rindu. Aku kalau malam menghindari es loh. Pret. Tapi aku tidak bisa menghindari Ciki Boy. Awas yang Andre 5 sen yo. Oh, jebule ana sing rindu Ciki Boy iki mau to.
plastik sekali. Klasik Ron, nek plastik iki iso men aku apa operasi plastik. Kowe Iya, ben maju. sayune kaya ngene kok remuk-remuk. Ben tambah. Muni apa kowe mau? Remek. Kok remek iku lho. Lah jenenge apa? Iya ya Rom ya, dodet-dodet ya Rom. Lah iya kok iso. Iki lagune napa wonten kesayangan nggih. Pak Sarimen aku mau undangi mau kenapa, Pak? Kon medun nang aja jaluk ibuan, Gak. Aja aku sing wayu ae ya, Pak ya. Sing wayu ya Pak. Tak pilihnya sing ayu ya. Njaluke sing perawat. Ku anakmu pirang-pirang kok perawan maju. Milah iki lho, Pak milah. Sing enggar. Niki anak kula niki. Ayo Nduk, sing kendel kok nang ngisor kok bokok ngluwer-ngluwer titane kok nek amin bismillah terus kowe. Anggur kok nyanyi bismillah, kok joget bismillah. Khusuk Ya, Rom, ya. khusuk. Tesih perawan Bu, niku nembe kemawon niki lulus tahun niki tesih ujian nasional. Sesuk nek lulus jarine ping ngledek malah daftar kuliah ketompo. Iya, ketompo ra sido ngledek iki. Alhamdulillah. Alhamdulillah ki wis tak tukokno seragam ngene iki Mas Amang ngatos entuk piye, Nduk? Sing nganggo sapa ngene iki terus seragame. Ya kono. Pak Ayo, Sarimin, ngono goleki Pak Sarimin. Pak Sarimin Andem Waris. Sarimin. Kesayangan Mas Sari. Wis cuantik poleku. Sing kendel lho ya. Aja kalem-kalem ngono, aja bismillah terus kowe. Allahumma barik kowe ya. Bismillah. Wes kono entekno ya. Yuk kesayangan Mas Sari. Yuk. Oh jajing ya. Ya. Ipang nyanyi. Oke baik. Iup. Iup saya, iup Pak. Iup Pak. Mbah Kakung. Jaipongan Mbah. Jee. Mas kesayangan Kaya ngopo rasane ati iki suwe
kerjanya nggak kayak biasanya Mas Eri? Ketoknya ngantuk deh, dek kirim kopi dek. Iya, kitir mas biasanya sak tenuan iki nek umat gak ora mau Terus dek mas. gagal fokus dek. Walah. Angger jaraknya adu karo awak dhewe yang ngono iku awake dek iki rada galau nek. Tapi nek aku iso mbok ketarani kok mas. Lah, piye carane? Rot-rotane yang gendek ya aku nek dhuwur arem ngono. Ngene ya ngene. Aja ngono Bo Mas. Arem iki wong. Lagune iki lho ya, lagune malam terakhir. Iya aja sing owe-owe mas, ket mangkok urung Ngono ono. urung ono cacing wewe ya iki senengane iki bose apa Tempe. Lodi Putra. Tulung dan tak seng. Kang Mas, kenging menapa panjenengan tegelan mengko kula Kang Mas. Pas besar minggu. Aku iki jane ngono ku ya iso lho. Dadi wayang ngono ku ya gampang. Lah kenapa kok gak mayang? Lho awakku ya entuk. Awak entuk dhuwur iku ya Cara cilik. langen suaraku langen ya iso. Suaramu ya apik. Kurang ayu tok iki. Ngono aku acting nangis dipoto wong ndak yo elek aku. Iya, jero mah jero. Ya ya Mas, malam terakhir. Lho ora iso nangis. Yo. Malam ini malam terakhir Lina. bagi kita Baru ke untuk nembe ketinggal Mbak. mengucapkan rasa rindu di dada. Esok aku akan pergi lama kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti. Ada ninggar sambil goyang tondo aja lunggah tondo.
Tukang kendang iki jane manggone ning ndi to? Akang Kendang? Kamu di mana Akang Kendang? Akang kendangnya bengi iki sapa ta Rom? Aku geng ro lho. Ropek, sing jelas wong gal dawa enak iki mesti. Ketara keplakan. Kok iso canda?